teluke. Tumpang tali Mas. Tepuk tangan untuk Mas Gareng Semarang, Pak. Karo kendang iso sepel. Wah. Wong jenenge golek pangan ya kudu bersatu. Ha iya. Wong ada-ada ditimbali rene enek keker-kekeran ya ora penak ditonton. Nah iya. Wah. Menggeh-menggeh aku. Nggih. Nadyanto dandane Gareng ning menika serba bisa Bapak Ibu. Iya. Nyatane jogete ya maton temenanan, ya. Guyonane ya cerdas, lho. Ya, Dasar ya lucune ora keri. Lah menika ingkang naminipun profesional niku. Ya luwung-luwung apik ora ning iso ngono Mas. Irama iso. Okay. Lumayan nggo sawang-sawangan timbangane nonton Kirik Kerah. Nah, ya wis ngene iki duwekku ya kaya ngene iki. Apik bergas kaya mengkono. Wong joget ki sing apik akeh. Ning sing luwes utawa semu ngono lho sing angel Mas Gareng. Lah mbok lem apik ya percuma wong arang-arang bojak. Aku ki nuwun sewu ya pengen ngurmati jenengan, pengen mrodo jenengan ngono lho. Ampun wong niku ampun dilem dhuwur-dhuwur. Mengke ndak ngaluk-aluk tiba larane nemen. Nah, sak cukupe mawon cukup iso. Apik ora luwung ngono lho Mas. Tegese jiwa panjenengan niku tanpa beda kaya pasemone pari.
Nadyan saya isi parandene malah saya ndingkluk tetep sampean andhap asor anuraga. Lah niku sing apik pancen. Mergo aku duwe pikiran, duwe penemu belajar itu tidak terbatas umur sampai tua pun bahkan sebelum masuk liang lahat tetap belajar. Betul. Jadi Mas ya wis kaya ngene aku ya tetep sinau, Mas. Berarti yo sinau ki ora mujud bab nari nembang, urip barang ya sinau. Apa wae tetep nganggo sinau. Bener. Wong kaya adoh-adoh tari wangi. Aku ki tenan lho. Sajeke Gareng ki ya wis kerep neng kecamatan apa kuwi Pakulinan. Kecamatan Saradan. Lah ya Saradan iki lak kulino to. Wong ki saradane merot-merot ya kulino merot-merot. Iya. Kene iki tenan ngliwati alas. Waduh. Yo piye ya wong ora tau lewat alas. Ning yen jaman wayang wong lak kerep lewat alas ngetutke Bambangan wedi kepethuk buta cakil aku. Ora enek lek ngene pethuke malah karo tanduran porang lek ning kene. Ayo saiki padha-padha. Iki lak piyai kene iki kerep ngliwati alas kono mau. Heeh. Iki alas kuwi tegese apa? Ayo sadurunge nang inti keperluan alas kuwi tegese apa? Alas ki papane wit-witan karo bangsane kewan sing ora ana omah ing mapan ning kono. Kuwi jawabane cah TK. Jawaban ki sing ilmiah. Terus piye lek? Alas ki akeh wit-witane. Ya ora? Bener. L luase berhektar-hektar. Yen luase mung 10 meter persegi kuwi kebon. Ya. Awan ngetokke oksigen, bengi ngetokke CO2. S Sing duwe negara. tegese Ya dadi alas kuwi sing duwe negara lan luase berhektar-hektar. Kuwi piguna kanggo kehidupan mergo ngetokke oksigen. Oh iya. Nek piye kene pedomane ora ngono kok. Nggon apa? Nuwun sewu nggen alas lak mesti enek peringatan enek tulisan. Heeh. Milik negara. Mula piye kene ya negari wit kabeh ning kene. Angger milik negara ngono kuwi. Sik iki yen aku ora percaya pendapate wong kene iki pendapatmu dhewe iki. Milik negara kuwi duweke negara, ora milik iki tegese kepengin duweni iki ora. Kok milik negara ku karepe piye? Ning aku ya tau kecipratan lho. Apa? Rikala zamane penjaraan kae aku entuk dangkel jati tukuku ya ning kene iki. Akonono ora. Ning aku tuku. Mampu ya. Mampu kok dagelan mampu kok nyolong. Iki anu Mas Gareng. Sewanana daleme Mas Lurah Didi Kuswandi sekalian Ibu Sunik Atikawati ingkang lenggah wonten ing dusun Sempol, Klangon, Saradan, Madiun. Waduh. Niki sajek cumlek wiwit kuncung nganti gelung sowan mriki nggih lagi sepisan niki. Nggih ta? Kula nggih ujug kula nggih matur sembah nuwun tasih dipun pikajengaken piyai mriki saya-saya sing ngarepke iki Pak Kades. Wong Pak Kades iki arep nimbali sampeyan iki wedi kok ya. Kok wedi aku gane ngletak wong kuwi wedi. Ora isune Pak Kades iki terus terang karo aku. Adalah jane aku pengen dagelane Gareng. Ning kabare kok luwarang men to ngoten niku. Yakin ngomong karo aku. Pak Kades niku kabar kabur. Oh, kuwi jelas to rek. Kabare kula niku larang. Niku mergo dereng dinyang. Yen pun dinyang nggih murah. Kena dinyang po? Lho ya entuk wae. Allah sing ngomong sapa? Piye? Wong aku kancamu ngenyang 500 sing ora gelem kok ya. Loh, aku kuwi entuk wae. Mbok nyang pira-pira tak nehke angger sisane nyang-nyangan ki bali ning bojomu, aku gelem. Lah kowe ngenyang aku terus duwite mbok go royal dhewe kok. Ora. Oh, wong kok senengane tenan aku ki gladi wanuh karo piyai kene. Sapa ngerti dibuka Pak Kades sok ben sowan rene meneh. Amin. Saentu kula kepengin sowan mriki dalange mboten kudu niki kok. Lambene elek to. Monggo dhek iki sing ngusulke ning Pak Didi ki aku. Jane Pak Didi lek terus terang ngene. Biasane Pak Gareng temu iki kondange 15 juta luwih. Sing ki kondok sinten niku? Sik to, wong aku ki urung titik lho.
isih kumah. Dalange mboten kudu niki. Ning yen kepengin dalang apik nggih niki lho. Matur nuwun lho ya. Sami-sami. Semanten ugi dagelane mboten kudu Mas Gareng Semarang. Ning yen kepengin tentrem rasane, atine marem dasare mboten udan, kedah dagelanipun Gareng saking Semarang. Lah lagi engko aku ora payu dagel, payuku pawang udan engko. Oh nyatane sore mau germis lho Mas Gareng. Oh. Aku terus terang saiki ora wani nolak udan, mergo udan ki rezeki. Amin. Biarkan hujan turun. Yang penting tidak mengacaukan upacara utawa resepsi bengi iki. Betul. Sing baku kuwi iki ditimbali kades lho. Ah iya. Kades iki ora baen-baen lho. Iya ora baen-baen karo aku akrab Mas Dalangkuh. Kayak le bonggo iki. Kadese isih nom lho kaya ngono. Nggih. Asmane sapa ki? Mas Didik Kuswandi. Edian. Aku ki nun sewu niki mboten sembarang tiang saged dadi kades. Karena kades itu juga harus memenuhi syarat. Syaratnya adalah kades. Maknane kades? Mergo kades kuwi KADES. K. Karakternya harus bagus. Gadah karakter yang bagus. A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya terhadap wilayah dan orang-orang yang dipimpin harus tinggi. E. Ekonominya harus mapan. S terakhir. Spiritualnya pun harus tebal. Wah, luar biasa iki lho. Sing mari larang ya iki lho. Ngene iki oncek-oncek ngene iki luar biasa. Sing mari larang ya mbok nyang. Kowe metu balik rene lho, senengane ora. Lah tena kowe yo mareng aja mung larang to kok ndak arep nanggap aku wedi doan. Lah mulo tak jelaske aku wis klarifikasi karo Mas Kades. Mboten larang karo. Nah, ngono. Oh, nggih lek semonten kula gelem Mas Dalangkuh. Wo kene iki iki ana sing elok lho kene iki. Napa? Ana wit kok tukul lampu ya lagi iki lho. Endi? Iki lho. Lah kowe iki dekorasi kok kowe iki piye? Ya ngono tujune wae. Sisan diterjemahke Kades mau wis gandeng asmane Pak Didik Kuswandi. Ayo persuku kata Didik Kuswandi. Di Kosera. Aku ki dagelan cerdas kok kosek. Aku ki ngerti asmane Pak Kades iki lagi ning kene iki mau lho. Aja kowe omong apa ngerti. Lah ya sing jenis seniman opone sampean iki lak piyayi cerdas, berpikir cepat dan tepat, akurat. Yo cerdas-cerdas iki dadakan ki yo mlethek kene. Wis pokoke sapa jenenge sapa wae? Pak Didik Kuswandi. Di iki dipilih minangka kades ing Klangon. Ya ora. Betul, Ya ora. Iya apa ora? Iya lagi siji aja kemlelet, lagi siji iki. Mburi urung. Kok ditutuke ta? Untuk nih. Dik Di kala mudanya sebagai pelaut. Ya ora. Wah iya, iki pinter Ya iki ra. Nah, aku krungu ya saka kono mau. Ayo, Kus kuwi khusus jabatan kades linambaran ibadah. Wah iya. Wan. Wani nampa alangan utawa nampa resiko sebagai kades. Di Iki sing keri iki lho. Kok didinah iki lho. ora apa-apa kok ya asmane ngono kok. Iki aku ora jeneng ngelem ning kanyatan. Di Iya iki dikenal sebagai orang yang suka memberi. wah iya. Pinter iki. Ora percaya engko dol engkas aku dikeki. Kayak apa? Lho dikeki pengestu. Oh iya. Dadi pamane diparingi saweran to tali asih ora gelem. Loh, lah kuwi bonus. Wah iya. Bonus. Wis sapa meneh kon ngonceki sapa meneh? Ya iki no sing dikitanke iki no. Sik iki desane ngendi iki? Klangon. Klakon ki hurufe apa? Hurufe K L A N G O N. Kaki kang duwe gawe Pak Didik. Ya wis ngerti kabeh to reng semono iki. Lah kowe ora dicethake salah nggon. Ha iya. Tiwas nyumbang jebule kleru. Ha iya. Tur Pak Didik sumpah iki apa motone wis cetha. Bagong keringetan. Tak takoki. Mas Didik, napa lampane? Anu Mas Dalangkuh, lakone mangke Bagong keringetan ngono. Napa niku ora jagong kebangetan ngono.
Oh iya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Nggih. Aja kakek ngomong to ilang iki. Pancen sengaja tak ora arek gen lali kowe ora. Kelangon, K. Kan duwe gawe Pak Didi L. L. Linambaran rasa syukur. Duwe gawenan ki linambaran rasa syukur. Aki anyukuri putrane wis disunatake. N. Naminipun Kang Putra Mas Ergi. No. Erdio. Nah. Terus G. gelar wayang kulit hiburanipun. O. Ora liya dalange Ki Cahya ini. Sapadake banci kowe Sukini. Sukini. Jenengmu ki sapa? Cahya Kuntadi. Ayo kok tadi kini kok saiki ki lho. Kuwi jenenge wong ya nyuk, ora kena dibantah ngono kuwi. Dalangmu ki kapan? Saiki to? Ya saiki. Ya kini ora tadi. Oh iya. Ki Cahya kini. Pagelaran wayang kulit digelar di rumah Bapak Kades Klangon dengan lakon Dewa Ruci dengan dalang Ki Cahya Sukini. Asem elek no ora. Kok elek Sukini iki Mbak Yuku IP. Ha iya. Kowe tekan iki mau. R dhewe bar O mau apa? O. Ora liya mau. Lah iki sing luwih penting kudu dicatet ki. N kare dhewe. Naminipun dagelan gareng ingkang saking Semarang. Kowe mesti katut to, Reng? Lho tak jagake lho Mas, nggo bayar lebon kok. Kowe iki wong jenenge sing sapa ki sapa? Hah? Sing disunatke sapa? Mas Erdio Hafiz Maheswara. Mbok aja dawa-dawa. Persuku, ayo persuku. Erdio Hafiz Maheswara. Ayo nglelengo lek iki kowe. R ki tulisane piye? R ki ER. Padha mambengi. Mambengi Ervina saiki Erdio. Mambengi nganti takon sapa-sapa R. R ki eram temen. Walah. Ing atase disupitke we ramene kaya ngene. Eram temen ki gumun aku. Ngono lho. Ya, terus bar kuwi di. Yo, disupitke pancen wis wancine. Bener. O. Oh, apa? Oh. Oh takon apa padune mikir kuwi asine. Oh. Ora kleru yen saiki disupitke pancen iki wektune. Ayo, rada cepet saiki. H. Kok H ki apa ki? Loh, Hafiz Mahendra. Hafiz ki hafal Al-Qur'an e. Nggih to? Hafiz Mahendra to. Maheswara, kowe kleru. Ora. Lah kowe maca wae kleru, aku sing awangan saya. Wis rasa terjemahke. Marake mumet. Ora iso tutukne no. Hafiz ki ora iso dipedhot. Hafiz itu penghafal Al-Qur'an. Ya, yang kuwi ora iso tuanya menginginkan anak ini menjadi penghafal Al-Qur'an. Bener, Hafiz bener. Maheswara, Oh, lha iki masuk tahun sing pas kanggo supitan. Kok iso? Lah ya pancen ngono wektune. Angger saya angger saya cilik. Hes. Hesti ki presiden. Hesti ki apa to? Hestinipun Bapak Kades anggenipun kepengin mahargya putra mbiwadosi pikantuk berkah pangestunipun para lenggah sedaya. Ngono kuwi. Bener. Lho. Kowe kuwi kok Lho wong ya aku lak ya kepinteran mosok arep tak pek dhewe tak uncalke gen kowe ketok pinter to. Ditulungi malah kemplelet ora. Ya ora Wah, terus wah. Mahendra. Maheswara. Wah. Wancine pancen wis wancine iki ditetake. Kok takon meneh? Pancine wis wancine kudu dielingke. Ayo. Ra kare dhewe. Ora kleru yen saiki wis tetakan iki. Alah mbuh reng. Lho kowe takon tok sing mikir iki nganti budak. Kowe sing baku ki ora diterjemahke jenenge ning sing baku awake dhewe ndongake. Oh iya, bener. Dadi anak king piguna tumraping bangsa negara agama lan wong tuwa. Sing baku kuwi warna-warna ning akhire kok dadi sasar susur ora apik, sing penting dikentengi anggene ndongake. Ingatlah doa itu tidak spontan berhasil. Pasti
ada saatnya nanti dikabulkan. Kita bersabar saja, tunggu dasarnya doa kita. Wah, iya bener. Lan ngene Mas Gareng, mumpung iki Bapak Hari Wuryanto, Pak Wakil Bupati Keparengrawuh. Kula kangen lho. Ah nggih, kula nggih kangen sami dangu. Kangen sawerane iki. Ojo ngisini-ngisini lho. Karo Pak Didi wis diparingi akeh ora. Sik aku ki sik koma. Saweran ki ora wujud materi uang. Beliau itu hobi nembang. Oh iya. Nyawer swara ki luwih penting timbangane duit. Lan luwih baku meneh lan luwih apik meneh swara karo duit. Ya, dihormati panas-panas mlaku neng Madiun. Monggo ta. Ya. Monggo katuran pinarak tetembangan sawetawis. Monggo Bapak Hari Wuryanto. Kereta api Senja Utama segera diberangkatkan. Para penumpang diharap naik ke kereta. 1 menit lagi kereta akan segera meluncur. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Amin amin matur sembah nuwun. Wilujeng dalu Rama. Wilujeng dalu Mas Gareng. Nyuwun pangapunten ganggu kamardikan sawetawis. Sampun kangen kali swanten panjenengan Rama. Kangen ngendikane. Oh, Bapak. Nggih, niki matur sembah nuwun derek ngupaya-upa wonten tlatah Kabupaten Madiun. Alhamdulillah. Nggih. Nun sewu Pak Sayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu ala Rasulillah musallim wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Yang kula hormati ingkang kagungan kersa beliau Mbah Lurah Didi sekalian. Lan sedaya para tamu pinisepuh para sepuh iki Pak Camat nggih hadir. Oh rawuh nggih Pak Camat niku nggih ahli nembang niku. Oh ngaten. Aman awake dhewe ranking kok. Nggih aman niku. Oh niki ana sindan sewengi nganggur iki pokoke. Nggih. Wong bengi. Nggih, soalé Camat Saradan niku kagungan jati kewatah dados mboten sah kawatos mangke. Nggih. Nggih. Mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Mbah Lurah tansah rahayu wilujeng kalih sing sambikala. Amin. Putra ingkang dipun tetakaken dados putra ingkang saleh. Amin. Migunani kagem negari, agami lan keluarga. Amin ya Allah. Niki yang terpenting dados putra ingkang saleh ngaten. Mbok bilih ngaten niki soalé mboten rapat ngoten ya. Mboten kula nyuwun prisa menika derek ngertosaken benjang hari jadi lokasinipun siasipun pundi Pak? Teng tanggale wis kok. Apa wis dinadalake kowe? Oh wis panitia saking dinas pun tindak. Genahno. Dagelane sapa? Dateng Madiun Pak nggih. Wonten Kabupaten Madiun. Oh, tanggal piro iki? 24 Juli. Kula nganggur lho Pak. Ini sing menang jawab ya Pak Babub ya kurang ngerti ya kuwi. Nggih. Derek Mangayu Bagyo Kabupaten Madiun. Nggih. UT Rama. Nggih. Nggih, menika wonten
anuno pikajengipun ingkang kagungan kersa Bapak boten ketang sak krempyengan kersa nyekar tetebangan. Niki napa ingkang pun pikajengaken? Niki mergi teng gunung nggih. Nggih. Caping gunung mawon. Ah, cocok nggih. Teng Gunung Pandan niki. Niki Gunung Pandan, Pak. Nggih. Oh, mulane kok wangi. Nggih, Gunung Pandan. Nuwun sewu mligi Bapak piyambak menawa kedadipun dampingi para pesinggen menika. Saking pripun, Sam? Oh, mboten Pak, menawa kedah berdiri. Jaripun wong nembe kula tumbasaken jaripun. Alhamdulillah. Telek. Kapan men kono jare sinden ora. Akhire ana wong sombong sithik kok protes. Ya ora aku sing nukokne tenang ae kaya kono sombong. Oh, aku percaya bojoku tanpa jarik kan saiki. Nggih, ingkang putih, ingkang Bapak kersakaken dampingi ingkang endi? Oh, piyambak napa? Piyambak, Bapak. Oh, Lha kancane kathah lho. nggih, oh, Pak Wabub kendel kok. Monggo, Bapak. Neno. Niki langsung mawon. Oh, mboten. Langsung. Oh, nggih. Patas. Patas niki. Nggih. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ing saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah mien ninggal janji saiki apa lali neng gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora ilang ne padha lara Timbali, Bapak. Monggo sareng-sareng Caping Gunung bersama Bapak Hari Wuryanto. Ya. Yen tak openi
Tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati para kadang. Kyai Lembudaya. Wah, saiki menang ayem sing duwe pemimpin kaya Pak panjenenganipun Pak Ahri. Wah, temenanan. Kyaine Lembah Manah halus ngono kuwi. Ngapunten kantun kalih amplop soalnya niki. Oh. Wah, mboten Bapak menawi Lali janjine. Oh nggih. Oh, lali janjine. Oh, iki kersane Mboten piyantun Klangon niku mboten nate lali kalih janjine. Oh, ngoten. Oke, saestu kalih Pak Lurah niku lho ngendikan. Nggih, Mbak Lurah. Nek mboten ngoten kan mboten Lurah kelas 3 to niku. Lurah napa, Pak? Niku kelas 3 niku men. Oh, enten kelas-kelasan to, Pak? Nggih, enten kelas-kelasan. Gen Lurah kula kelas nu, 3. gen kula lurah mboten kelas 3, kelasaran kok. Niku kelas 3 dados terus mawon mboten nate prei. Oh, Terus, nggih. langsung ngoten. Soale belione mboten natos kesupen janjinipun kali masyarakat maksudnya. Wah, Amin, nggih amin, luar amin, biasa, amin, nggih. Tetep diterusaken kan ngoten. Nggih, dawuh leres Bapak nggih menika pancen sangat luar Nggih, mboten biasa. namung Pak Lurah mugi-mugi Pak Wabub nggih dipun terasaken Pak Wabub. Kula remen menawi wonten pemimpin niku remen kesenian niku kula remen. Nggih, alhamdulillah. Mboten badhe pejah kesenian ingkang wonten tlatahipun. Amin. Ngoten. Amin ya rabbal alamin nggih. Nggih. Nah, badhe ngersakaken lali janjinipun napa? Nggih. Nah, Aja dibasakne lali janjinipun iki. Lagu lali janjinipun. akhir ana wong Ben basa. ben tau lho sida apa ora monggo sios napa mboten. Aku omong kok mesti kleru aku. Lho apa enek lagu dibasakne giareng ora. Dikancani ya Mbak Triastuti ning alusan lho Tik ora. Akhir dibasake ora. Nabrak ya apa-apa lho Tik ora. Akhir dibasake ora entuk ya sesideman ya dadine demenan. Monggo sios napa mboten. Sias napa mboten? Nggih. Waduh, Nggih. Ketua Dasawisma. Menawi ing tawang wonten lintang nggih. Ngene kene. Gleli. Sidene kaya gentut. Mbok sing nimi-nimi nyenengke ngono lho. Iki ning pakile Pak Babub lho. Anjir, sugeng siang Bapak. Sugeng siang. Kok saya mau ngetes aja. Ternyata teman-teman masih. Malah wong padine yo kleru ngetes-ngetes apa. Genan ndredeg kuwi jejer karo Pak Wabub. Mboten. Biasane karo preman-preman dhek iki ora. Mboten sami sepuhe lho mboten. Loh, saya kan kasepuan toh Pak. Oh, iya. Selamat malam Pak Babu. Sugeng dalu. Anjir, sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih. Ngapunten lho Pak menika Klangon mesti sehat, munggah gunung ora sehat mboten saged. nggih. Tamu minggah wonten pegunungan nggih. Dasaripun wonten Klangon menika wonten semboyan yang sangat luar biasa. Apa? Klangon klakon maton. Alhamdulillah. Amin. Guyub rukun nyawiji. Amin. Nggih pun. Waduh. Monggo dipun Siap, Pak. aturaken. Nggih, monggo. Lali jadinipun. Nggih. Mboten mangke mboten lali kok. Mboten. Nggih. Monggo dipun aturaken. Ya, Cak. Ayo lali janjine. Dados. ngene ana kene ono kowe ta SMS rambati yen tak telepon malah mbok pateni
jiwa lali janjine kandhane alesane makelake sapa wong sing ora gelo kowe ora teko mbayangé kadung dandan mboten dugi no pripun. Sinten, Pak? Lah nggih sinden-sinden niku wau le. Paranggonane wis kadung dandan wae ra teko. Tapi alhamdulillah niki pun dugi Klangon. Alhamdulillah nggih. Janjane kowe neng ngendi. Lakatmu sajane umriyani. Atiku sujan kowe kencang karawani masyarakatnya guyub rukun. Amin. Rego porang mudun barang kita tetap rukun. Ya mriki tetap bersyukur, Pak. Tetap bersyukur alhamdulillah. Niki sudah mulai naik ngendikanipun Mbah Lurah niki kula tangketi. Sampun milai minggah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan guyub rukunnya tambah luar biasa. Amin, amin. Dasaripun langge dihibur kalih Pak Babuk anggenipun nembang supe janjinipun. Meskipun hargane kurang larang tapi nek mboten guyub rukun nggih malah mboten sae. Nggih. Nek saged nggih larang guyub rukun. Kan ngoten nggih. Dawuh leres Bapak. Niku sing dikersakne Mbah Lurah ngoten. Ini harapanipun masyarakat Desa Klangon insyaallah desane terang benderang. Amin. Porange nggih terang benderang insyaallah. Ini yang kita harapkan sehingga keguyuban kerukunan wonten ing Desa Klangon iki insyaallah saged terwujud. Amin. Niku saestu to porang nembe mandhap to regine. Mboten minggah teng truk ngoten maksudnya. Nggih yo ala mesake. Nggih to Bu, porang mandhap. Regane anjlok.
Mas, lha wingi bersih desa wayange dalange sapa kok iso andelok iki? Oh, lho apa hubungane? Mboten guyon. Oh, mriki niku penghasil udang to, Pak. Wah, orang. Orang ki apa? Lho, piye to kowe? Lho, aku wong kutha kok. Porang ora ngerti kok diseneni. Wong ora ngerti ki dikandani kok diseneni. Porang ki apa? Itu loh Pak D, bahan porang itu sejenis umbi-umbian untuk bahan beras yang lagi viral itu loh. Bisa diekspor gitu. Oh. 1 kilonya kalau nggak salah 120. Itu banyak manfaatnya ya Pak. Banyak untuk Luar diet, biasa untuk manfaat kesehatan. dari porang. Ya, untuk darah tinggi karena saya pernah beli. Kuwi Iya. to. Luaran bentuknya ngeten nggih Pak nggih. Mboten kados beras biasa tapi sing dawa-dawa itu loh. Nggih tambah apa, Tik? Darah apa? Darah tinggi bisa. Lah kowe ditambani porang malah darah kotor. Itu kan lain Pak Yoyo. Nggih, sing penting pokoke guyub rukun, porange naik harganya. Larang. Ngoten nggih. Amin, amin ya rabbal alamin. Janjane kowe neng Dekatmu kamardikan panjenengan sami. Niki namung kangge tombo kangen Mas ya. Nggih, Bapak. Kepanggih malih wonten ing sanes wekdal. Nggih, amin, Rama. Tindak klangon dipun paringi ketan. Das pundi? Tembusanipun Kalian Pak Saleh. nggih. Sugeng Mas Dio sugeng kitan mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Amin. Ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mbak nuwun pari mugi tansah sehat berkah amanah. Ya, luar biasa. Wah, jan. Lagi iki apa wayangan disuguh suarane seorang wakil bupati. Tur dasare apik. Engke yo kepiye-kepiye angger sing nembang wakil bupati yo tetep apik. Ah iya. Aku mau dikira aku guyon. Aku ora guyon ki tenanan lho, Lek ra percaya wacanan iki. WA-ne Pak Kades Kelangon iki. Ning ngangge lagu lho. Ngangge mic diwaca iki. Piye? Iki lho iki lho. Waca. Iki diwaca. Lunas Mas Dalangku. Lah iya ta. Nyela aku Mas Dalangku ngono kuwi Dek. Matur nuwun sampun lunas. Gon dalangku ki ora tak perhatikan sing gon lunas. Iya. Berarti dina iki kowe ora golek duit ya? Hah? Nyaur utang. Nyaur utang, dadi mulih sesuk kari wassalam ora. Iki sing diarani ya kelegan samubarange, Mas. Nggih. Wau dawuh saking Bapak Wabum Pak Camat Saradan menika nggih ahli nyuwanten. Pak Camat. Pak Wabub sampun Pak Camat. Nika kantun panjenengan Pak Camat. Mosok wakil bupati wis kok camate urung. Pak Camat. Oh, Pak Camat. Tenan iki. Iki kuncine duwe KTP ya Pak Camat iki. Nggih. Ya hormati ya. Monggo. Jarweng jarwo siswa budaya malam hari ini menggelar Joko Tingkir. Wilujeng dalu Rama, Pak Camat. Alhamdulillah. Niki kok kula ngundang Pak ketoke ora Mas Camat nggih. Kan ngasma sinten? Pak Camat. Dodi Setiawan. Dodi Setiawan. Niki pangapunten ati flu dalam. Pangapunten. Wah, iki adane wong angger kon nembang kok flu ngene iki wis kaya Dokusuma iki.
Malah penak no Reng. Apa? Arep flu berarti kan ora nembang, otomatis nyawer ki engko dadi. Nggih lho Pak, hukum panggung lho, yen ora nyanyi ninggali lho. Mangke dateng mingking. Nun. Pun kula siapaken. Lho Pak Camat iki berbudi bawa leksana. Tapi nggih niku wau. Das pundi? Mboten wantun ngluwi Bapak Wabub terus nggih. Terus kedah sak ngandhapipun. Kamangka Pak Wabub boten niku. Lah niki jenengan mengke nggih rusik ngoten. Boten sing baken panjenengan Pak Wabub kersa minggah panggung nu alhamdulillah. Sing bab awon-awon boten masalah. Wong sing nembang camat, mungkin camat tok nembang apik, mesake wiraswara niki. Niki mengke terus dadi napa niki? Ngayet dadi Mohon izin, melon. Bapak Wabub, mohon izin Bapak Kepala Desa dan warga Desa Klangon. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Yang terhormat Bapak Wakil Bupati Madiun, yang kami hormati Bapak Dewan yang hadir pada kesempatan malam hari ini, Bapak Kepala Desa se-Kecamatan Saradan, Bapak Ibu tokoh agama, tokoh masyarakat, semuanya ingkang rawuh datang hajatanipun Bapak Kepala Desa Klangon yang Bapak Kades niku saestu. Nun sewu nyelatur Pak. Dalam Niki kitanan boten peresmian kantor kecamatan. Dalam niki badhe kula terus lho niki wau saestu. Gareng rung rampung bareng. Dereng rampung lempun jenengan Aku kuwi pedhot lho niki wau. menteni caire. Nek saestu niki menandakan bahwa penjenengan itu tidak hanya wasis dalam termasuk wasis dalam berbicara. Ini yang baku, Pak, yang baku. Untuk memberi penerangan tuh kalau tidak wasis nanti tidak tepat sasaran. Panjenengan mau sanjang nek cair to? Nggih. Sonten sampun cair apa dereng? Sonten kalau Niku sing wajib, sing sunah dereng. Ya wong salat ae. nggih, pripun menika Badhe kedah nembang to menika? Lho nggih. Wah, ora nyanyi ninggali kok. Napa? Pun mriki dokoh, Pak. Niki pengrawitipun Mas Nggih. Yoyok dokoh. Biasanipun kan karaokean. Terus niki wonten napa? Ini? Nemen. Nggih pun, tapi wonten ingkang ngancani. Masalah kula kadang Oh, monggo. Ayo, ayo salah siji, Dok. Kene, Dok. Iya. Sapa kene? Nong. Nong, Bir nong. kita. Bir. Ya. Break. Break. Nah. Ayo break. Nih, kula goleki sing kemplih, Mbak. Nggih, sing dalu Pak De. Lho, kono Pak Camat kok, Pak. Isih to ndelek pitepangan, kula calonipun Pak Camat. Mbah iku aneh-aneh bathukmu distempel kapok ora. Guyon nggih Pak Camat nggih nggih. pun to. Ora, Pak Camat nek nampa serius ini. Pak, kula nyuwun WA-ne jenengan saged, Pak. Areng nggih apa, Bir? Anu, transfer kula. Oh, nggih. Pak, ngatos-atos niki mboten sinden lho, Pak. Lah, Niki ranjo. Tidak dus. Nih, niki kang dampingi naminipun Brigita. Oh, kleru Ah, bir sapa? kita. Lah ya to. Ya bir rese kok. Oh, Brigita. Mbah Lurah Klangon pangapunten. Wonten kamar setunggal dateng mingking. Waduh, Pak, Pak jenengan. Boten. Bu Camat jenengan anu sekedar. Ku camat disandrase. Oh, Pak. Wonten ditu. Oh, Bu Camat derek tadi. Oh, derek to. Oh, kene. Ya Nek ngapa Bu Camat aku to. ning ngene bae yo. Kowe aja aneh lho, Bir. Nah, Bu napa Camat Pak? mirsani mulai nganti teko omah Pak Camat disampluk parut cilok. Jenengan lho, Pak. Napa? Jenengan sing disamluk parut. Wah, aku kulino lho. Yang disambut parut iki rapok. Ya, Kayak landep ora tau kanggo ya. nggih, niki badhe nyekar napa Pak Camat? Nggih, napa wau? Nemen. Nemen wis garap, Bro, Mas. Dalem. Pun. Oke. Ampun. Parah lagune judule parah. Nemen. Lah ya nemen ki parah. Kebacut. Kebacut. Nggih. Lagunipun sanget. Nah, ya. Monggo. Biasanya musik ya digoleki sik nggih, Pak. Camat nggih. Nggih, mboten napa-napa mangke. Nggih. Napa lintune? Monggo. Napa?
Napa Pun siap kok namanya niku. jenengan? Siap kok. Siap. Sampun. Nggih. Nemen. Ya, mangga Cak diaturake ya. Hei, Pak Camat. Wah mau bengi rong iso saiki wis iso doane elok tenan. Walah. Mau dalu niku dipunduti nemen niki menolak kanca-kanca, Pak. Niki- Sakniki bareng Pak Camat langsung iso doan. Pangapunten Khusus. Kidalang Cahyo niki wau suaranipun fales. Mboten sae. Mboten, Mboten napa, Pak? Dan niki Sae niku sing pales. terbendung niku, datang niki. Pak sing pales gamelane. Pangapunten. Matur nuwun nggih Pak Matur sembah Camat. nuwun, Salimarian Mbak. to Pak Camat. Matur sembah nuwun, Pak. Pak Camat. Gur kita Pegatan nggih. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Brigita Matur sembah nuwun Pasar Rajo. pangapunten Bapak Ibu sedawanten nek suaripun fales nggih mugi-mugi putranipun Pak Kades Klangon dados putra ingkang soleh. Amin, nggih, amin. sukses masa depanipun dan Amin. dapat membanggakan orang tuanipun. Makaten Nggih. wallahu muwaffiq ila thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur Tepuk sembah tangan nuwun. untuk Pak Matur Camat sembah karo nuwun, kadang, Pak. Ibu ya. Waduh suwan nanggo tenan. Waduh. Luar biasa ya, Reng. Wah, alhamdulillah. Nggih. Wes. Wah, ngerti pucuki Pak Wabub kersa, Pak Camat kersa. Lah sing duwe gawe iki piye iki? Lah Loh, piye? lah, Wabub Camat mestine lak terus kades. Iya. Apa ya terus Wabub Camat Mudin ora mungkin no. Pripun Mas Lurahku, monggo. Nggih. Nggih, Pak Kades. Menawi Masa kersa menawi mboten sayah lho. dengan kersa kok. Waduh. Waduh. Aku Yo. seneng kok. Kersa kok ya disepati ya. Nggih, monggo Mas. Tak tang. Oke. Hey!
Assalamualaikum Mas Lurahku. Waalaikumsalam Mas Dalangku. Iya. Ngono kuwi aku mesra banget karo. Tanda keakraban. Nggih no. Karepe niku nggih kersane diparingi murah kala winginane niku. Niku. Nggih. Mosok mboten enten kurtingan 10% ngoten. Belas nih. Niku nggih maklum Pak, wong sadurunge dadi dalang dadi jagal kok Pak. Dadi nggih ning kula remen sanget mboten nami mergi wonten Pak Kades. Situasi dan kondisi mriki menawi dipun paringi tontonan ngremenaken Pak. Nggih, alhamdulillah. Niki mbok disering-seringi paling mboten setahun kaping 3 wayangan ngeten iki. Nggih, mugi-mugi. Mungkin nek porange pun larang ini sama. Amin. Amin. Niki pengalaman kangge kula. Blakan wong kula niku wong kutha tengah. Porang mboten ngerti, Pak. Jadi baru tahu sekarang porang itu ternyata ganti dari padi. Nggih, leres. Bisa dimakan, dikonsumsi. Niku bahan makan masa depan. Bahan makan masa depan. Nggih. Wah, alhamdulillah. Mangke kula padosi. Nggih, siap. Syukur bagian saking mriki diparingi mengke kangge contoh. Lah yen wong bojo kula nggih dereng karuan ngerti lho Pak, carane masak barang pripun sami kalian padi. Sami nek mengke dikupas terus direbus niku langsung saged mengke di. Ngoten nggih. Nggih. Lah niku warga kula, nggih. Sik to, kayak penontonnya guyu ketoke ora ketoke. Nggih. Mbok kariyo ngono lho. Nggih, pancen niki pengalaman pisan meneh pengalaman mangke kangge tambah ilmu kula bahwasanya Indonesia itu negara yang kaya raya. Nggih. Selain padi ada porang. Wah, selamat untuk anaknya yang baru dikitankan. Nggih, matur sembah nuwun sedaya wabil khusus Pak Wabub, Sugeng Rawuh, Pak Camat. Niki sederek-sederek saking Mas Dewan nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Terus Mas Lurah nggih alhamdulillah tumut mangayu bagya meladen. Oh, Meladen mun mulai winginane tapi nggih. Napa niku perjanjiane nggih mengke kotake nika dibagi ngoten. oh, Nggih, kula nggih mawon. mboten kades mriki kok do sadis-sadis to, Pak? Mboten ngoten niku nggih anu napa niku yes pokoke rukun ngoten lho. Lho rukun mosok kotak sumbangan kok didum. Sing didum kothake tok. Oh, Nggih, kotak eta. Nggih, niki gegojekane nganu nandhaken kerukunan antar kades di wilayah sini. Nggih. Nggih. Wabil khusus Mas Dalangku matur sembah nuwun sampun ngregengaken swasana. Aduh, untukku ketatap Nggih. nih. Nggih. Terus matur sembah nuwun sederek-sederek saking Tulungagung, Bojonegoro, Surabaya, Nggih. Pacitan, sedaya sami ramuh alhamdulillah. Nggih. Rawuh Nggih. mengestoni Kang Putra, Pak. Nggih, Nun sewu alhamdulillah. wonten ingkang badhe kula tangeltaken menapa kula rumiyin pancen mantan pelayar. Kula Nggih. mantan pelaut. Pelaut. Nderek kapal menapa? Kula niku kapale damel ngebor minyak nika. Oh, benten kula nderekipun kapal api, Pak. Oh. Kuwi kopi kuwi. Oh, kowe njaluk kopi kowe. Wah, nyemoni Pak Lurah njaluk kopi. Wah. Ola ora aku tok kowe barang yo kepengin kok. Nggih. Oh. Monggo Mas Pladen, Mas Pladen. Mboten Pak. Mboten, Pak. Ini gareng mawon. Mboten kopi mboten. Yen dereng wancine ampun didalke pokoke. Nggih, ning sebaku niki nderek mangayu bagya ning nggih unsur keadilan dan pemerataan. Nggih. Gandeng Pak Wabub kala sampun nembang nyawer, Pak Camat sampun nembang nyawer apa ora iki mau? Sampun kula transfer niku wau teng Mas Oh, lah, Dalangku. ning lah saweranipun. Bab nembangipun lak panjenengan dereng. Oh nggih dereng nggih. Nah, niki Sik kula anu jelaske Pak. Niki wae pelunasan senes saweran kok. Oh, Jenengan transfer ngoten Pak Lurahku. Mau dikira kanca-kanca do sinden-sinden do ngiyip. Mau transfer ning dalang ora dikene sindene mesti do ngoten. Wah, kowe dalang kok julik. ora juling perlu dijelaskan iki ora. Iya, Ngiyip sinden-sinden kok ora. Ora ya sinden-sinden ki ora apa-apa bojomu lho mekrok lho. Ora ana saweran akan rukutuk. Pak Kades badhe nyekar menapa menika? kula biasane niku Semarang ninggal janji. Semarang ninggal janji Tanjung Mas nika lho. Oh, Tanjung Mas ninggal janji, Semarang ninggal janji. Semarang itu riyen utem mriko kok, Pak.
Tanjung Mas ninggal janji. Nggih. Didik Kempot punya Nggih. almarhum. Duit nggih, Bapak. Kula piyambak mawon. Ala padune wedi karo Bu Kades. Mboten sing tukaran cukup Pak Camat mawon. J. Pak Lurah ki gaul kok kan ndi karo Bu Lurah nunggone poli ya piyai kalih kok ya. Nggih. Tanjung Mas ninggal janji wis garap ya, Mas? Sik iki alon-alon sik Pak niki nggih. Nggih. Bebasan ko nggih. Cetar maji iki ta. Bebasan kaya Mimi Mintuno. Bebasan kaya nganteni. Udane mongso. Ayo. Agar ketemu gonge pas ngono ya. Mas Lurah. Nganteni utane moso ketiga najan mung sedherek ora dadi ngopo penting bisa ngantremke atiku. Rasane ngatiku mung nasa nunggu tekanmu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen ning atiku. Kelingan nalika ning pelabuhan kowe janji lunga ora ana sewulan nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali pelabuhan Semarang kene yen aku ngeterke kowe neng pelabuhan Tanjung Mas kene aku tansah ngenteni kowe. Rasane ngatiku mung tansah nunggu tekanmu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen ning atiku. Aku sekelingan pelabuhan kowe janji lunga ora
ana sewulan nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali pelabuhan yen aku ngeterke kowe pelabuhan aku tansah ngenteni kowe Ngapunten Mas Kades, nembe niki mungel ning gamelan. Niki dadaan niki mboten ngangge notasi, mung ngetutke swanten panjenengan niki. Penak nggih Mas Delangku. Wah nggih, cocok sekali niki nggih. Nggih, emane oleh wayangan gur sewengi piye. Badhe ngendikan ra penak mestine ya. Ya mboten sepenak melih lah, penak barengi metune kopi kok Pak niki. Saestu niki mboten ngelem. Niki kahanan dadaan ning kepenak dirungokke nggih niki. Mergi napa-napa nu panggarape, Pak. Pak Kades. Dadi niki mboten ten mriki mboten medal lho niki niku. Oh nggih. Nggih niki dadaan nggih. Tujune sing nabuh niki para sarjanane seni. Siap, nggih. Niki mboten baen-baen. Pengrawit-pengrawit pilihan bakoh-bakoh. Niki murid-murid kula niki. Waduh. Ayo. Iki mahasiswane dadi garenge dus gembele ora. Ngono kok dosen. Matur nuwun lho, Mas. Oh, wis dilongke kok ditarik meneh. Ya nyambut gawe sik urung-urung ngomong. Oh iya iya. Nah, ana pilahe sing nyambut gawe kan. Dos pundi, Pak? Pak Kades. Kula mboten Mas, kula mboten. Nggih, niki sepindah malih. Napa sampun niki? Pun. Menapa ampun mulih kok sepisan mulih mbok ping 10 pun. Mboten masalah wong sing nanggap jenengan iki. Sing nika saben wayaling sir wengi nika. Ketaman Asmara. Asmara daripada salah nika, Pak. Nggih, Ketaman Asmara kena Aswaji, Aswaru, Asengkeh. Tang apal, Tang? Apal. Dikancani napa piyambak? Nggih, dikancani mboten napa-napa. Salah sing apal? Nong, ayo Nong. Nong. Ayo. Niki penyanyi saking Pati, Pak. Ayo. Kok iso Pati? Jenenge sapa? Winong. Winongi Pati. Ponorogo ya ana Winong. Iya. Tulung aku nggih wonten. Nah, kuwi. Ya wis. Kowe anggere taline ireng ya kuwi. Ya wis. Siapa? Ngopo nggo baikon? Ki Pak, semut lho Pak. Amit nggih Pak. Nggih. Amit. Iki piye to saiki? Iki bocah iki piye to? Ki stres apa piye to? Mboten Pak, niki semute soalnya gatel. Oh. Pelindungnya kan namung tali to Pak. Jadi bahaya. Pelindunge. Iki bocah iki untuk titipan sponsor apa piye? Mboten. Pon aman. Ya, didampingi Pak Kades. Pak, dari ajar nggih Pak. Nggih. Loh, derek aja kok njaluk bayaran. Loh. Mboten, kan kula mboten kulino nyanyi ngeten iki to Pak. Oh, ngono ta? Oh, pakipun klasik, Pak. Ning Oh, nggih. gandeng niku ingkang ngersaken Pak Kades belajar untuk masuk. Saben. Kowe meneng wae. Kan kita dosen ngono. Nggih. Pun ngecekel? Nggih. Ya, mangga diaturake. Ya. Gas. Asik. Saben wayang serwani mripati Wena yo lek. tansah kelingan sliramu wong ayu kang bojangku
rasane bisa lali asake atiku san solo noso. Ayo tenang dibarengi. Wes lali malah saya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku madam ora bisa turu. Penak napa mboten Mas Dalang? Oh, penak sangat ora. Coba wis. Niki terus terang nggih Pak, niki lagu favorit kula. Ringtone kula nggih ke Taman Asmara niki. Mboten lho, Mas Lurahne kok apal tembang-tembang campur sari. Jenengan asring teng kafe to, Pak? Survei ngoten lho. Ya aja ngono to Mas Dalangku. Empun to niki Mas Dalangku. Derek. Mutase pos kampling kok niki ya. Pos niki pos sigek, Pak. Apa iki sing jenenge wong kang lagi larat iso lali esuk awan wengi rasane lagi. Tali tuli tali tuli tali tuli tali tuli. Tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepojanku wong rasane atiku rasa sane ora kuwo atiku sampoyo nanti tekan besok kapan Nong ganjel, nong ganjel, nong ganjel. Aku kaget karo musiknya lho Mas Dalangku. Lah napa lho Pak Lurahku? Kenapa? Hentakannya itu loh. Luar biasa nggih. Enggak bahaya toh Mas Dalang. Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Lurah. Dalem. Sekedap Pak Lurah, nyuwun sewu Pak Lurah. Apa, Pak? Kula niku kaget lho. Nalika jenengan telepon Pak Cahyo niku kali Nggih. SMS. Kok kata-katanya mesti selalu ada. Pak Dalangku, kemayu ngoten niku lho. Karepe entuk murah Mbak Yura. Dalang. Wong kula Wah, korting kono tiga. ya ora ngetok-ngetokne wis korting bareng. Mergo sing nembang Pak Lurah segane ki. Toh gandelno, gandelno. Ganjel. Kudune lak ganjel to. Ning diwalik tok ganjel. Dadi dipadakne kaya Tanjung Urip kita kae. Jak rujak nongko kae. Nggih. Malih. Malih no. Istirahat sebentar niki Pak. Apa iki sing jenenge? Nong ganjel, nong ganjel, nong ganjel. Rasa satra bisa lali esuk awan wengi
biasa ya. Lurah. Jan elok. Nuwun nggih, Pak. Nggih. Nuwun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Nong winong, kowe iki lek joget ora kaya melu Mas ABSD ini ora. Kurang dahsyat iki Mas Kurang Kalih ngusek. kan kalih Pak Lurah. Nggih. Halo, nggih matur nuwun lho Pak niki. Wah, lagi niki lho. Wong duwe gawe nembang niki delok garapan anyar niki. kanggone gamelan. Kanggene gamelan. Dua-duanya nggih nembe niki dicake bengi niki. Nggih. Iki khusus ten mriki. Anak buah jenengan iki. Nggih, non Anak buah jenengan. murid. Murid to. Nggih. Anak buah niku lak levele kecedhakan. Ini wadoh kali ku wadoh. Oh, nggih. Murid niki. Nggih. Dadi niki ngeten lho Pak Lurah. Niki kan gareng sementen. Muridé lak kanca-kanca sementen. Nggih. Nah, ini munggah niki. Lho gareng medun malan. Lho mergo ngelmu kula pun kula kaya niki kabeh. Dadi kula terus bodho sakniki. Nggih niki. Luar biasa, artis bintang tamu pada malam hari ini malah pejabat-pejabat di Madiun wiwit saka Pak Wabub, Pak Camat nganti Pak Lurah. Tepuk tangan. Iki. Jane ngene iki tanpa ngangge pelawak bintang tamu jane wis gayeng iki jane. Nggih. Kok jeh lho. Tanpa dagelan kok Boten. jeh. Maksud kula ngeten lho Pak Dalangku. Nggih, Pak. Kula tak mandhap, nggih to. Nggih, nggih. Lah niki sing bayari kula sing hibur kula nggih mboten lucu. Buktine nggih gergeran lucu Boten ngoten ya, kok. nggih ta. Ngeten yen pancen jenengan mikire ngoten. Nggih. Jaluk melih. Mboten no. Jaluk melih. Ra penak kalau Mas Dalangku. Oh Lah iya. aku lek dijalukne karo Pak Lurah ora apa-apa. Ning kowe yo tak jalukne. Loh, ya aja ngono to Mas Dalangku. Nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Kades. Hebat matur luar nuwun. biasa, sangat sabar dan amanah, bergas pokoke ngono. Mongko piyai duwe gawe mesti kesel lho, Reng. Oh tenang. Pak Lurah dolan sing bergas. Ning iki mari kesele mergo seneng atine. Oh iya betul. Segala sesuatu ki tombone gur siji, seneng atine. Iya, memang Iki betul. kelegan tenan. Nggih, nggih. Sik kita selani dhisik. Nggih, nggih. Apa Nggih. selo to kok diselami? Nun sewu Pak Dalang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending sambel kemangi. Nggih, kalian walang kekek dipun tayupaken. Mas Gareng apa iki? Oh, nggih. Alah, Kula aturaken dumateng Mas Rudi Gareng. Oh, Rudi Sak Gareng. balanipun, nggih, nggih, sakara budaya. Sekian dari Bakul Jagung Kelangon. Wah, nggih. Iki anakku lanang jahil ya nonton. Mas Jamil lho. Oh, Jamil kok jahil. Ayo, kuwi ya artis saka Madiun minggu. Madiun nggih. Lah menika wilujeng dalu Mas Cahya niki Mbah Aris pun standby mbikak YouTube. Semoga sehat lancar sedayanipun. Ini piyai niki mbuwen dinten niku WA kula. Nggih. Mangke kula nyuwun Apa, Mas? dipun aturi Mbak Winong duet kalian Mas Sulomo weh. Mas Sulomo duwe penggemar lho iki Mbah Aris lho ayo. Oh, baris ki Nggih. ngersake Sulomo. Ugi pepunden kula menika Ki Sabar Sabdono saking Sragen. Nggih. Jaga kesehatan, semangat lancar barokah. Amin, Melu nyimak. amin. Inggih, sembah nuwun Pak Sabar bekti kula katur. Nggih. Sugeng dalu. Ajeng pesen kaos saged. Sok iki. Katur Wah, kewaca. Pak Wabub niki dalang nyambi dodol kaos, Pak. Wong aku ya minangkani request para kanca-kanca penggemar kuwi ya. Nggih. Alah, aku sprene ora tau mbok keki. Tak nehi sesuk 100.000. Tuku kuwi. Saking Pak Haji Daryono, Nggih. ya ingkang wingi kepareng wayangan saking Klicorjo Mejayan nggih. Menawi wonten wekdal nyuwun gending sambung wanci dalu nggih, mangke kula aturaken Pak Haji. Nggih. Ugi saking Pak Marsono, saking Pulirjo Pilang Kenceng. Nderek mirsani monitor Kuntadi Channel. Wah nggih, sembah nuwun, Pak. Sambel kemangi sik sitengkas ya. Sing nyekar sapa iki? Telu. Telu. Lintang. Telu. Ayo. Lintang. Kuartet. Terus Tuti. Tuti. Tuti meneh. Lah sapa enake kuwi kok. Pak De sia-sia Pak De. Jeli. Ning najan njaba jeleh ning jeruku kangen karo kowe. Iya. Ben ora jeleh tambahi Birgita, tambahi Winong. Oh ya. Dicucukne mami do nonton wayang kok ora ayo. Ayo kene. Ya papat mumpung panggunge Papat, jembar. Papat.
cawisi karo Pak Lurahku iki lho ya. Halo sinden-sindenku. Yang cantik. Tak cantik-cantik sindenku. Apa mau kamu ajak selingkuh? Aduh, takut aku. Iya, karena warnanya hitam ada talinya tuh. Cah cilik-cilik nakal-nakal. Wah, Pak Gareng lenggah iki ngombe kopi go iki yo. Wis. Wah. Apa? Oh iya aku gak aku ora. Senengane ngombe kopi ireng, tak dongakne we masa depanmu peteng ora. Kopi yang ndi yo, Nek? Ah iya. Oke, dadosku, ayo diaturake. Sambel kemangi, ya yuk berempat tetos. Sampun melek Pak Yoyo. Terkejut aja. Jangan
Artis Madang Karasai luar biasa. Tenan iki ora rugi. Piye? Pak Lurah le nimbali panjenenganmu sak kanca ki ora rugi. Sebab paket komplit iki. Komplit piye? Tenan iki ya yogane, ya dalange, ya pesidene iki enak ditonton, enak dirasake. Ha iya, dagelane ya profesional. Ya yen perkara kuwi pendukung saja. Ning sing baku lak iki. Iki wah, iki wajib dijokke ngene-ngene iki. Jokke nang ndi? Lho, dijokke tegese diangkat jenenge. Wah, Brigita ki anggar sing ngene iki. Ah, ngger ngono malah kaya Miyabi. Ah, ya lek tutik kaya mie ayam. Ah ya. Ya wong ana ketingane dhewe-dhewe. Ah iya to. Nek tak dongake iki muga-muga ki dadi seniwati sing kaluka kabeh, Mas. Amin ya rabbal Potensi alamin. iki kuwi kewajibanmu memunculkan mereka-mereka ini, Mas. Ya, engko digarap bareng-bareng. Iki berpotensi kabeh, gandare wajahe ayu, Ya. nembange apik, njogete apik. Ya. Engko dipoles sithik saya diadi. Yen nggone dhewe ana ora sah neka-neka. Ah, Wis iki iya. wis digarap. Ya, Dok. Sesuk tak garap. Ayo. Mendar gawane lilin kowe engko. Wah, kamu babi ngepet tuh ya. Wah, babi ngepet. Kelangon Mas Gareng. Klangon nggih. Kelangon niku penggemar wayang mulai dari lucon, guyon, nganti lakon, tur lemirsani nganti tancep kayon. Amin. Kelangon. Amin. Dasare malam minggu ayo wungon nganti tancep kayon.